ayub. Berarti nek tok dateng Allah pinayungan rahmate Gusti Allah. Mak jentit lolo bah wong mati ora obah. Mati sak wayah yen obah medeni yen urip goleka DUWIT doa usaha wirai iman takwa duit tak jlentrene sore diundang nih. Niku poso, salat, wujud syukur datang nikmating Allah. Guyub rukun silaturahim ingkang sae. Napa mulih niki Muharram ngraketaken paseduluran, wong hidup bermasyarakat, bermuamalah kerjasama yang baik. Ojo iren-irenan, ojo sok seneng tukaran, ojo sok seneng gegeran. Ya Allah, urip niku namung sawang si kaya godhong suruh. Kita ono sing kasar, ono sing alus, nek digeget podo-podo paite. Nggak usah membandingkan masalah kita dengan masalahnya orang lain, dan jangan suka merendahkan masalahnya orang lain. Wong niku kemampuane dhewe. Pengen dihargai, belajarlah untuk menghargai, gak pengen dilarani, ojo sok seneng ngelarani. Marilah kita bersatu saling menghargai dalam setiap perbedaan. Lombok kalih tomat niku padha napa beda? Beda. Gula kalih uyah padha napa beda? Beda. Dilebokne dateng layar ditambahi terasi diulek dadi siji eco napa mboten? Lah inilah perbedaan yang menjadikan keindahan. Lah nek diarani sambal terasi sembok ulek kok terasi tok. Lah yo ora enak. Aku ora tau krungu nek wong kok cemilan terasi. Nodonya kok podo kabeh nggih mboten sae. Maka dengan terjadi perbedaan, marilah saling menghormati, saling menghargai. Apa meneh perkara donya rasa eker-ekeran. Syukuri apa yang hidup adalah, tetap jalani hidup, melakukan setiap orang ujiannya masing-masing. Lakukan kebaikan meskipun itu sederhana, karena hasil kebaikan itu tidak ada yang sederhana. Melakukan kebaikan bukan untuk menyenangkan orang lain, tapi arep gawe senenge Gusti Allah. Ben awake dhewe digawe seneng kali Gusti Allah. Sebab nek awake dhewe niki berbuat baik nek mung dienggo nyenengake wong liya, niku awake dhewe ora nututi karepe wong. Soale karepe wong niku dhewe areng nglakoni apik, kadang-kadang ya panggah ana sing biji elek. Maka ketika kita menolong orang lain, jangan pernah mengingat kebaikan yang pernah kita lakukan terhadap orang lain, karena berujung kekecewaan. Wong niku njawa matur nuwun, tapi ya ana sing gak njawa matur nuwun. Tapi kalau kita sudah dibantu orang lain, jangan pernah melupakan kebaikan yang orang lain lakukan terhadap kita, supaya kita bisa membalas dengan kebaikan yang sama. Menawi guyub rukun ingkang sae, menghormati dalam setiap perbedaan, insyaallah kebun sari bunga ayam tentrem badatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Napa niku silaturahim sowan dumateng para ulama lan para kiai. Kanjeng Nabi ngemutaken napa niku menawi nyawang para ulama lan para kiai niku padha karo nyawang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh ing kitab Riyadhus Shalihin dipun aturaken mulyane para ulama para kiai niku ibadah. Sebab al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai warising para nabi. Pro nek rumah tanggane pengen barokah aja nganti adoh kalih para ulama lan para kiai. Putrane monggo titipne dateng para ustad ustadzah, para ulama para kiai, lebetaken dateng madrasah, dateng diniyah, dateng TPT, syukur dateng ngene pondok pesantren. Kudu bisa ngaji, sebab Quran niku saged paring syafaat supaya dados pitulungan ing alam kubur ben ora disiksa. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lare ingkang soleh saged ngaji maca Al-Qur'an, akhlake genah niki hadiah kagem tiyang sepuh. Sowan dateng ngersane Gusti Allah, wong tua kok sampun sedo duweni celengan anak salih-salihah, ana sing kirim hadiah Fatihah, enten sing ngirimi Yasin, ana sing ngirimi tahlil. Tapi umpamane wong tua gak duweni anak salih lan salihah, mergo ora tau paringi pendidikan agama, ora dicethikno karo para ulama, para kiai, ora mbutuhi anak dadi santri, wong tua sedo bakalan
gelo sebabe napa anak ora tau ndongakno mung ditinggali donya tok ora tau dididik agama akhire wong tuwa sedo anak napa anak turun nang donya namung oyo-oyoan bondo naudzubillah niki mantun niku sowan para ulama para kiai nyuwun pitedah silaturahim ingkang sae nganggo celak ireng-ireng bawah mata liner itu menjernihkan mata adus ning bulan Muharram dudu adus bebek ngilangi blobok tok mboten tapi maksudnya mandi besar tidak hanya membersihkan jasmani termasuk membersihkan rohani aja duweni sifat iri dengki serai sombong takabur riak medhit jahil metakil dilangi besti nggih. Nah, muga-muga kula panjenengan sedaya pinayon ridani Gusti Allah dados tiyang ingkang resik atine tebih saking tumindak akhlak ingkang boten sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwaca. Kanjeng Nabi punya sahabat ingkang remen dawamaken Al-Ikhlas nalikane sahabat menika seda Kanjeng Nabi rawuh ternyata ribuan malaikat datang ikut mendoakan ternyata semasa hidup niku remen maos Al-Ikhlas maksudnya napa kula jenengan sedaya niku lisan niki dikulinakne ucapan ingkang sae ngendikan ingkang sae wiridan sing apik umpamane remen maca surat Al-Ikhlas niku diistiqomahi senengane selawatan istiqomah wiridan kok senengane maca tasbih tok istiqomah insyaallah boten wonten ingkang dadosaken gelo tapi insyaallah sedaya dadosaken manah niki tentrem ayem cedhek karo Gusti Allah amin Allahumma amin ya rabbal alamin menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya keladuk kurang duka kita terhadap sila nyuwun agung ing samudra pangaksami yusuminten tuku terasi cekak semanten sampai berjumpa lagi. Kersane barokah dipun tutup rumiyin kanthi waosan doa pangapunten panitia ingkang kajibat doa. Rama Yai sinten nuwun sewu nggih. Panitia nuwun sewu. MC Muqasimul Auqat pundi ngapunten. MC nipun ingkang kajibat doa Rama Yai sinten nggih nuwun sewu.